disawer aku nih. Matur sembah nuwun nggih. Oh, cah cilik wae modal lho. Sik. Ora perkara cah cilik modal. Kowe ya tegel njaluk dit cah cilik. Oh iya ya, Pak. Gak enak, Mbak. Oh ya, ya wis lah kok tak mengo-mengo. Gak enak, Des. Duh wong bagus. Nah, pepujaning tak tuntun. Pepujaning ati. Kaya Gondes. Apa gondes tenan po? Ya ben blusukke genti. Kaya apane? Kaya ngene. Oh iya kaya ngene. Ah. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Apa to? Apa to? Waku dewe. Duh dewa. Jawa Tengah. Kaya ibu-ibu PKK latihan karawitan. Iya. Nggo iki ya. Nganggo catetan. Iya. Terus nyanyine anu ya. Si Om Seno kaya guwek ngono kae. Apa kae lagune kaya ngono kae lah nadane lali aku. Ben mangke wae. Aduh seneng, dol puas kae. Sinden do puas kabeh. Lah ngopo to Ngerti aku sih, Bang? duneke kok guwek ngono do seneng banget. Ben suatu saat do tak teleki. Oh, anak kowe seneng banget kok anak kowe. Wes seneng ya. Bapakne dioneke guwek sene. Ora mau seneng nirokke bapakne. Ajare wiwit udote ajar nganggo sedotan iki mau. Ayo. Aja ora paring lho Dek Gading. Komen sing elek-elek rasa ditiru si Om Seno kaya guwek kuine. Rapik. Sesuk nek iso mayang ya sindenmu iki. Iki Mbak Anteng iki lho sing cengele iringe. Iya iki isih nyandak iki sok nek anakku mayang iki isih nyandakne ya wis tuwa wae wis kempot-kempot ra karo-karoan. Ya dorong Mbak Anteng pira umurane? 19 ya tambah 10 tahun 15 tahun ya isih enom sak aku ikine padake. Ya ya isih. Lagi ayu-ayune. Welas semring wak mami besok kapan katakan cecer lan wong bagus umpamakno nah kodo piye wingi mau bengi ra ana gempa to Sulawesi Utara. Iya, Manado dan sekitarnya karo Ternate. Oh. 7,1 Tapi 10 km ke Enggak dalam. apa-apa ya.
Ya, katanya berpotensi tsunami tapi ya untungnya. Semoga aja semua didoain ya, minta tolong ya. Iya. Minta tolong ya. Minta tempulung ya. Iya. Tempolongnya ya apa? Tempolong iki ya tempolong ngono apa ditakokke to kowe iki? Minta tolong, dudu tempulung. Lah aku muni minta tolong. Iya. Iki sing budhek kowe ku. Kupengku budek ya. Ah iya. Tolong. Minta tempulung. Minta tolong, Des. Umpama nonah kodo tanpa prau sasatara dan pepetri nyidam sari as marara. Ya, mangga. Nggih, paniki kula ngejak Dek Satria saking joget sini Mas Satrianya. Nggak Ini apa-apa. masih kecil tapi suka wayang. Ini juga iki yo cah cilik-cilik matane sing becicil jam 9. Nonton wayang iki Hey. seneng wayang Pak Doan. Wah, kowe iki bocah cilik kok tok jari omong kaya ngono to, Sa. Lah aku nek melek kae ning nggonamu kowe ngopo iso matane sing becicil? Lah nek Nah, aku berarti karo maksudnya melek. aku rak karo kowe rak biasa. Nek cah cilik ngono aja dirate mripate kok isih melek ngono wae kok matane mecicil. Kena aku menirukanmu. Menirukanmu, tapi tidak tepat untuk anak kecil. Oh, keboleh. Engko ndak do tiru-tiru matane mecicil. Oh, berarti nek apa bahasa kramane meripat. meripat teh masih mecicil Dek. Mecicile rasa. Ora paring Mripate isih melek terus melek ngono kok. terus Dek. Meci- Melek terus Dek nonton wayang. Ayo kene Ayo Mas. Sat, Ya. Wah iki Bang nek- Satrio. Mas Satria iki nek neng Jakarta nek awake dhewe pasukan rono mesti tekan biar tekan esuk. Ya. Tur mesti nyawer. Ya. Iki ora Iki nyawer ora? Ora nyawer. Kowe gak waduh kowe cah cilik te modal iki ne. Ah, Ora iya. kaya dalange ra duwe modal. Joget saya, Dek. Masuk. Ya, dilanggamke sik kok diganggike. Ya, Mas Satria saka PWKS Jabodetabek. Jabodetabek. Ya, monggo, ya. Apa sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari. Apa sliramu ngerti wong bagus aku kang bakal ngliwati. Sinaksin lintangi luka semara janji prasetyan hati. Bapak betude. Ya, Iki ra nganggo sayang meneh. rasa Oh, kuwi sayang iya. gone anting. Aku ra disayang. Gah, Ora, aku ra disayang aku. mah ndas-ndas ke aku. Oke.
kuwi terus yo Sik, ora perkara cah cilik modal. Kowe ya tegel njaluk dit cah cilik. Oh iya ya, Pak. Kok kowe le bali piye, Dek? Walah mesake nyobain meneh wae. Kone rapopone. Wah, ra gele, Pak. Ya kudu dikekke. Ra gele me, piye? Dikekke. Dipek mesake men go jajan Mas Satria. Mengke nggih jajan tuku tempura karo cimol. Wah, dijoli. Dijoli, Pak, 2000. Nah, wis kuwi mak tok tampa ora apa-apa, malah enak. Iki ra apa-apa ya ora. Ikhlas ya, Dek. Ikhlas. Ikhlas ya Satriane. Oh, tambahi meneh. Oh ya, makasih ya, Dek. Wo, ki apa, Dek Satria? Cetting aku malahin lho. Apa cetting piye ne? Kowe kon nampani duite nggo nyucekke cangkemmu kuwi. Oh. Oh, iki dicuci lah, lambeku dicuci ya, siap. Makasih ya, Dek ya. Men ora mecicil. Mecicil apane? Mecicili matane. Nek dilondrekke tuman wae kuwi. Iya. Sesuk suatu saat tak lebokke mesin cuci. Iya, ya ora apa-apa karang ya. Ciri khase wis ngono kuwi kok ya mak iya. Sugeng dalos daya mawon. Weh, salaman Pak. Wo. Salaman kabeh. Sugeng dalos iki warga desa. Kowe kira semelang apa piye nek digerek ngono? Ambruk ndono lho kowe. Lah kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, nek nggo rok kae lho ditambani juk. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning ngono ki nek ada lunga ngene iki, ra ditampani. Oh, ditampani. Yo benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tak tuntang. Cendol. Idene werna-werna Elisa iya. Seneng ning mriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong idemit barang ya kathah. Apa kowe iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Sowan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim. Wow. Pak Muslim. Anggota BPD Desa Kesongo. Oh iya dari BPD. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh, Podang Kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Yo lali, santai. Leret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih. Seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret.
Beres sih, tinggal dilarat di tip ek wae rampung. Di tip ek Cawe yo. kok cangkeme kaya ngono. Di benerke wis di benerke. Oh, ra apa-apa dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liyane dijaluk to? Sing kuwi PN. Wis nyong. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Lho, 2 lembar wangune. Wis to tambah nono iki rong iki jatahku ngono to. Lho, mau ono tambahane. Nah, kuwi ditambahi sike. Aku nek sak lembar wegah PN. Nek 2 lembar gelem. Marai do Meri lho, Sa. He? Iki nek marai Meri engko aku jukuk saka tas aku tekor. Oh, tekor ya. Mau iso wis tekor ya? Wis. Wis Ya, tak tompo. Matur simpen nuwun. Nah, podanggune. Podanggune nggih. Wah, siap, masuk. Ngangge bawa mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep. Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngampun jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Iya. Mentek dek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Manggere seneng omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa wae gaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe iki, bayar di depan. Ora digoyak polisi. Lah munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Nah, terus cah loro cerita-cerita lah kok takon nembang iki dek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih. Nek pemain cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng ora jane. Seneng banget ya. Ini buat saya, Pak. Heeh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori iki. Iya. Ora apa-apa lho, aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu, aku senomani PWKS aku mbiyen ya. Nganggo anduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa iki maune Sena-sena kok suwe-suwe sumuni sono. Kowe berarti kok sono iki kirek Biyen rong diralat biyen ya. Oh ya saiki wis pinter golek duit. Wis pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Iki sing sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Ya mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do morolan aku kabeh. Pak sumuk, Pak. Sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Lisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dinggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketok nek sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki lek arep ngandani kepiye lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ya ngono prinsipe ya. To. Nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Iki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku kowe njebut yo ana. Kuwi kata aku iki ngajari. Mau dicilikke volumene. Tak bandem cempalamu. Aku iki ngandani kowe ya. Oh iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis ping pira kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik. Iya. Kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, lah kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lha piye? Aku langsung teratap ngono matek aku. Tak candak wonge.
ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah, ngeyel pokoknya. Sing ibuke wis mendeli, aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa yang Angel baik. loh. Aku pertamane malah luwih alus, aku reti alusane iki bucal apa bucal. Mbok kula ajeng bucal niki ne selak kebelet bang toh. Bucal niki lho, Bu. Wah, ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Ya. Ya wis. Kayak nembang kok ndak malah iya, cerewet bae cangkemmu siap. tekan dinti. Iya. Nadyan wujud. Lho, nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. Temong peksi. Saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi iso ora? Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Iya. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso kuwi wis diapalke tembang ngene. Tembangnya wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sopone. Wis rasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur merak ati. Neno. Waswenggon kula goleki si podang Neno. Ipo bunga henga tiku. Ya sa, entuk saweran saka Pak Tristianto. Saweran ndandine? Ya ya ki mlebu ning bank nek saweran ki. Wah, bangmu. Saka Pak Tristianto ki mlebu ning rekeningku 2,5 juta. Weh, tenane. Ya iki lho. Ya ndelok, aku kudu ndelok. Kuwi bukti otentik apa ora? Kodhos. Bank Mandiri. Bank Mandiri. Tristianto. Oh, kuwi dienggo Elisan. Baca dulu Oh kok ndak kowe. iya. Kagem Pak Seno 2 juta, Elisa 500.000. Wah. Aku mau 500.000 ya ora apa-apa, ikhlas aku. PN. Berarti nek kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole bener ora? Maksudnya? Loh, mau esuk wis ujujul dhuwit. Nek ikhlas entuk tukarane ya ora, entuk diijoli. Nah ngono kuwi, makane aja golek ising baleni meneh. Aku koyo goblok banget. Pening palanya ya. Pening, Ya, pening. pala Ya, pening. enggak cuman rawa yang pening ya, palamu juga ya. Tekan ngendi mau ya? Baru rawe. Aja dadi kandhani ben. Rasa dadi kandhani. Wong sinden kandhani tak ajar kamu. Ben mikir. Nyandeng iso ya? bisa dadi tombo. Esok iki ngene Pak Tristianto diaturi iki sisan ya. Oh. Dadi rasa bladak bolak-balik. Oh iya nggih. Sekalian podang kuningnya ya. Mangga. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranggonku goleki ora krasa
ya mawon. Ya memper wong bapakne mbiyen lampor. Dene, "Weh, matur sembah." Iya, wis